Nyus cepat. Anak kopi porang ora dome Mas takoni. Kan namono genge yo. Bengi-bengi Genge kae nganu anake kae ngopi lumah ngopi. ora ngerti wae ngopi wae kok bengi melek wae. Ngopi munggah dok. Anak desa mesti kok ubes ya, Mbak. Ya beline men melu jawab wah. Koyo nganu. Lek nenek kan udo nenek kae odong-odong ngono wis Bapakne liwat jangan. Kayangan maning kok. Kudu nek alon-alon kok. Ning kok kelas dhewek lah. Tapi Mas kayak jam bingung biasa kok. cek maning. Nah, Sabtu Siki Jumat. Aisyah Farhan nek pinjem dia ora milu ngebene nek wis kerja payah ora milu-milu. Ngono nanti. Nek deke wis kerja ora milu. Besok Ah, ngombe. CCTV iki mantulake wis iki. pingin tak besok. Ora yang ngono pas sing penting kan kene iki katon ngono to. Satu jam hari Sabtu lah. Iya. Sapa? Ya sing kono kuwe. Sebelah. Jarakan ulon, Heeh, jalanan sing nganan. sama di foto kami kalau panangi, Nyewat kana yang muter. atau benar, Heeh. barau nih. Nek motor ki oleh kabeh liwat ngendi wae. Apa? Motor ki oleh wong wis dudu angkot. Wis dhewek ngacarane. Nek gen plat Nek angkot lah Pak. Apa mikro raleo? ora oleh. Panase kaya mengon sider ki ya, Mbok. Nyaura ini palsu sih. Ora dong kok Terus men si sider. turis setelah 5 guys adem banget. Nek dhewek wis gak tekan kayak di jam 3 Mas. Heeh. Kan harus dulu dengan itu kan mbok tipur ukuran. Ini Mbok Ipur. Oh, mbah nganu mbah di mana? Mbah sama? Mbah mbok mbok ipur. Mbah ni Mbah Simis. Masih ada mikro masuk kono sing awet tenan ya. Ya ora kenapa bukan kenal. Mana no? Heeh. Anak nganu kebule bus-bus.
winginane gak wis gak mangkat Mas Daher malah mangkat to Mas. Malah biasanya sana. Tapi nang kono kan melongok dengin dong nek nang kene kae mbok. Kae kan donge bengine gak bareng tria sap sisu, malahan nganu apa? Bojongan. Sibuk. Abang kira. Wow. Bojongan yo mending ngemban wae beda lah ngono. Mana beda kak maring anak tamu ya mbok. Thailand air mancur urip kan am. Air mancur. Afi nang ngono kali afi nang. Terus oh kalau nganu apa boleh lihat nganu kata itu ada sejuk Siapa sing turu? alam Lho enggak ya. Oh mau sekolah deh. Oh. Tangine kasih. Oh, pilih sekolah biasanya nek ora celuk nang kamarane keringkup ngono kasih awan. Si sore. Mau jauh napa? Celuk nang main yuk ngono yo ora pilih. Mau kae gak turu karo nyong yo. Nyong sing turu yo celukna sama Fikri pasak pak sing gendut kae. Apa? Lagi Emang tenang. Rasanya siapa, Pak? Wong. nang siapa? Ngapa sih? Padat to, Mas. Oh, pajate. Hah? Padat. Pol rame itu kan kanake. Full. Ora ana selane. Oh, Ya ngerampungnya ya minggu ngarep kok. ya sing wong plesir-plesir sing apa kan minggu terakhir Minggu ngarep kok. nganu terakhir sasi piye. Macet nomor takon suwe temen macet tapi Tinggo kan bine ini tetene. Kok sedelik meneh mulai miskin. Yo munggah tekan Kalau garo. orang gawa anake wanan ngono ya ora oh. Ini sun koreta. Ora. Biasanya lek kan banang Kowe mek mangan apa? Bakso sing metu kendale mari ngono iki nah. Kendal wedhus. kok wis di nganu wis tembeni ya urung mari. Ya mangan kan. Kowe Diluwi coro paling gini. jerone pendek pada sih. Ya karo pewek kan Je panjero kowe. Ya nek coro yang anu ya tetep tembus kan di Banjero. coro kek nganune tujuwe kaya polo sih. Nyong wis tau napel kamu bojo nang tangan resiko. Nyong wedi Ya kowe lagi turu pangu mbek tebet coro. Tebet liwati coro. Dari siapa? Gelas paling cok anak coro ni Lah nyong wis tau. Dari apa? Farhan nganu coro yo adoh letewe nyong kudu muncuk kuwi lah. Waduh mengangat ono be nyong. Anu apa Ya kelemet, coro Jen. njur Ngono ta. diwenak asbak. Nenek asbak anak uyuwe
gletak narokok na aspa. Lho anu ke usuhe kaya polot, coro. Oh, jalur pas lahir kalian. Hari gila anak asbak ki lebare nyong lah. Apa? Gledak narokok tok langsung ngono ki pas nyok anak nang di tamak kae mak. Iki judor nyong. Lecet temen yo. Segala untuk kewan jadi palingan Pak ya. Apa jenenge kuwi? Bahaya. Beracun. Apa? Kok iki untuk kewan ki beracun kabeh jare. Kamu banyu anget sing panas kae patia karo ujah ki. Dikum nyong mbek lah tak di ngono-ngono ki dikum ngono tak panasi terus. Buat panas seminggu. Banyu ujan ketika ora sing anget. Oh, wis kowe gini amban dina, Bob. Tak kan umur nek gak turu ya, Pak. Arek omong wis nemen sih gina. Ora ket pertama, nek ket pertama wae gelis dong e. Orang rasa Ya ora ngandel. Kerasa mung ora katekna. oh, gina ning urung ngrasakna. Kok peweke dioperasi lin yang duwe. Duwe vaselin barang kan. Pengen ini soher. Heeh. Tiket tetep ini. Terus ya jadi kue. Ini baik. Awat soher. Ora mepet bae. Ora bae. Ora.
Mumet po ramil. Ngarep mil. Dibuka pitik ning mumet. Jari nenek nangane mumet. Aki jejar tak ame anu. Jejar mumet yo. Ora. Ora mumetan jare. Ramen. Ya ramen cing daples ya gen ramen. Menu mil jalur seru menu kae. Wis anu. Ngendi kae sing tok yo nek bini Pak Slamet. Anu ngendi? Ini man we mil. Lah, kowe ini muter lomba nang kene, Mas. Hah? Muter lomba nang kono. Muter lomba takro. Nang kene, Pak. Nang man dua kowe. Sing tak kono nang kene, Pak. Sekolahe Hah? kok bejine. Oh. Mane jangka Honda, jangka mobil. Anu. Ngerti amil omil. Ora lah aku ngono. Macet di sini. Ini anak pertelon macet to. Oh. Saking rame nih. Mesti bawa ya ono. Lah kae sing kene jiro kae. Ya sing tak karo Jawa wadon kae sih. Ah, Ora edan rasane Jawa temen. Dalan dieng ke pokoke mbok kondang yo didine Oh. macet. Cuma Adong beda meneng mbok sing beda loro telu ora teng liwat to. pertolanan bisa macet jauh. Oh, oh. Kae Jawa nganu ngarep sing ya. sing wifi nang Tegor kae PLN anyar Pak. Ya, wis lawas sih. Iklan apa ceritane? Oh. Ana sing nganggo ora kliwonan. Bro, sana bro. Lancar ora sih? Begecel takon-takon. Ki udah iswalet maning gak edan kok. Apa tapi denda yo nek urung setahun no. Apa didol meneng wae. Pindah minggu wae bukan man. Nek lancar. Ning PLN. Ya gecel ngono. Ngomong pasti takon-takon dingin. Sapa sing nganggo ngono yo. Oh. Ini motor gak mindek kok iki. Kae ngarep-ngarep. Oh. Wis nganu Tegal Sari urung nih. Meh. Anu iya ya wong gawe yang ngono salah oh. Ya, Karo setange is bawa wis ora setange. katon. Lan mlakune cok sak geleme wae iki. Hei, iki. Oh, nyamper hati. Tapi es melanggar mbok nek karo setange es Hei, bawa hei, hei. barange disenggol kan sing salah. Salah kowe nek es pada setange ora apa-apa. Nanti nek es kebawa barange ya mulane molek kok. Wong ora mikir resiko. Wong e ora Nek mikir karo resiko. setange gen bawa setange ora apa-apa. Hmm. Ngono. Wae mlakune ora ndukuni Asal hati-hati alon-alon ora. Ya, Oh. mana kae nyelip-nyelip kowe iki. GG meh Tegal Sari. Nyong dong madang terang ngembi nang kene iki ya. Ngono.
Pati. Cukup kowe Honda kuwi. Kae kasih hijat tin lho. Barang macet ya mandang suwe ora macet ta jelas. Padat. Padat lagi bener. Siwara apa beli kan kasih semuanya kayak apa yo pi. Kelingan bukan cara semen. Di apa ini kerja pi. Nah, kalau kak salah dong isi mau beli. Deli mah bengi Pak. Oh. Mah bengi apa wingi? Jam karo ngene yo asli kok ora kae. Nek lagi ngono dalan kan yo burung beli wis nambah jam 3. Bagi-bagi. Benju, putri benju dia. Ya kan ana sing kang es nukuli kan nang kene ora nang gawa kang kana. Ya, nek sing kasihan nang Mekah. Kang Ora bisa. Nang pinggire. Ora bisa. Padane wana sapa ngono yo nang anu. Nang Jepang kota ngono maksudnya. Ora bisa nek gawa beli. Sapa? Lah wis dibatesi sing anune bawaane. Bawaan Jare nganu. Jare iki cah kae wis di sini gak menunggu beda ora oleh gampang ngono nang jero kuwe. ya Ya, oh nek nang jesing asli batike ngombe tok kuliye. Nek tuku kan sak jaman bendara yo. ya wis nang kene. Nang kana mrene ya ora oleh do nang motor Ning mabur. bro jam-jam asli bro ora Ya, ning asline sih asli. asli areng yang suka ning kan is didol ngono. Wis nang kene ngono ta dhewek Ya sing gawa. beda karo bejem jalan keluarga. Oh, yang ngono. Sekarang tanine ngono. Nek sing dhewek kan ora oleh gawa kana asli ngono. Nek dhewek gawa kang kana sekilo bukan sak liter kae sekilo. Wis milu Wis bayar. biar dhewek maning ku tambah anune. Nang motor mabur kan gawanane kan maksimal is ana nganunane timbangane. Jadi wis ora jawani nek kon gawa benyu. Padane asli kok beda. Ya asli ora macam. asli kang Mekah ngono. Oh, Ya asli kang kanan nek sing wong anu kan cok yang ngono kuwe umpamane sing liwat kapal apa liwat anu sing khusus penerbangan apa gawani paket-paket yang ngono tok ngono kan oh Ana mancai. ana ya sing dicara sampean kuwe lah kang kene didol kang kanan. kang ngene didol kana ngono kuwe wong khusus Ya sing nek gak beda kae kan bejem ning keluarga ning kali biria ngono lho. Oh, nek asline ya asli. Asline kak Wingonan. Oh, tapi kan areng gawane kuwe seje ngono. wis udu kuwe dhewek sing gawa kang Sama. udu kuwe dhewek sing gawa kang kana kuwi udu Wis liwat sawah liyane. Ngene pasare kene iki. Nah, beras. Oke mati to beras. Berarti opak ae opak ketan.
ini, Bang. Kudu sing kana udu. Jadi sing ngene begitu. Oh. Iya, kok tupon sing rana kae. Dewe rono kuwi ngecat rene Nggih. iki banget. Kene Ya dewe aja. Tupon sing rana kae. ki semangat duwe omong nek gawe omah wae. Oh. Nganu dingin nyarat dingin omah. Mangan bakso sing panas ben nggo pilar. Ya pin. Ya tak lara yo. Ya ora tak. Sana api yang Kayak temen gue anak kali apa mas kita Cikarang ya nih. Oh, Oh, kali Siwuran. nembe gue. Oh, oh. sing mati dijejek ya wis. Oh, oh. Sinau dewek sih. Gawe mati lampu dadi Wis ngerti lah nyok aja minus sampean anak-anak kae. ora oleh nang Jogja, ora oleh ping setro ring turu tak kumpul. Ya oh Karo karo mati lampu dal gede. Bukan nang mbrembrem tengah renteng-renteng pepeh barang ngombo kayane aku. Terus nang ora wani. Kasih Iki ketendi. motor iki kapotan iki. Dewek kan ngisi wae iki. Kowe kenapa nek yang tetep Yo. medune maneh gak Mas? Dunia aman moncer ngerem to. Jak munggah orang. Apa? Nek kan Karo nyongnya orang ngerti munggah. nek delegasi gak nusul. Nek ora usah bahas aja mawon. Oke. Iki. Dewek kan nyalit gue kok lendeng iki. Tapi yang SS ya jadi. Oh, oh. Wis kerasa ini sombong. Ya wis angin angin anyes guys. Ya kuripan. Sing mila bal-balan, Oh, oh. kuripan. Ya dilit meneng jengkol mil. Jengkol. Tahu bukan? Ya dek sing Tahu, udan Dik. kae sing kathok lontor. Ngapa ngono sih? Kondangan sekang jajar bebas. Udanan kathoke anyar lontor. Abang-abang kan Mas. Emang pote mileri yang mangkele Ora pote, apa abu Ora pak apa? sebab pote jejer. Anggo Honda mbiyen no. Iki lho Honda. Dempet-dempetan oke aja. Kathoke lontor. Rini we nyong ora telek kan ana sing telek ya. Bar sih jane ora telek kok iki mati. Ya sampean maring wis paringi. Yang esuk.
ancam barang Ini nang. bukan sing ini. Sing isar kayak kayane mah. Heeh. Beli loro pada ya. Ya beda wingi ya Mas. Heeh. Sing Ini beda wingi sanggo motor. wingi nane sing Mbak Karim wis ora nana sih. Ora nana wis. Ora nana sing kok bengi foto-foto kae sih. Ya, heeh. Nah, temen itu iki. Ando Maret to. Kini karo Farhan nek mlakune apa nek mlakune yang itu semua langsung Nah, muat. ngono nek Saya langsung munggah ane. Mendut-mendut yo enek warnane. Oh oh. Ning nek pesten anu ja. pesen ya pesen ya, heeh. Nang menggokan plengker ngono wae. Nek anu ning nek ngepit ngati-ati berarti warnane. Kok nek ngepit. Nek montor kak kaya Honda, clengker ngono Pak Manu. Narep kepepa. Barang truk barang ora bisa nyale pada. Wis katon masjid iki. Heeh. Kowe kejajar, Pak. Heeh. Wis ngerti umeh sihir. Ngerti. Wis. Tapi ora kelingan nek kae masjid kejajar. Kayak masjid sing pasar iki kayane. Oh, anak truk kae masing mari alon. Ya, orang yang bisa nyale. Padahal nek nyalip siji njuk tiru. Ya wedi yo. Ora sing gurine pas kowe nek wanen ngono njuk tiru kabeh. Nang yang karo rumah. Kok ayo guys Ya, kejajar. heeh. Ora ki wis kejajar oh. Gue medit dingin bukan timbangan nganu, panas. timbang alon ngenteni truk kae. Wis ngerti karo rumah. Nek karo nyong mlaku alone ora panas iki. Ya kan ora ginget, ngep. Nang ngidule kok ngesek sebatin. Heeh. Per temen kowe. Ya nih di Mas sing tuku cok kowe kesasar ispati ada ndak sing rene. Suran gede ya. Kuat kene ndak? Anak kae terus iki. Sing mono mek gejajar oke kan mek gejajar ngono. Mandi yang ngono lah. Oh. Ya sak ngisor dieng jebul malah. Ora ada wanen Ora kan nang yo. wanen kiye tok sih gak wanen dong iki tapi Kecakol. Jamran, nah, Kecakol putih. Oh, wis lah Rana, Rana. Wis. Siki lah is Iki mengan buka iki. Sambi yo. oh. is ngeses iki. Yang urut dente wae ya. Sampeyan anu pin motor wis dipinake kene. Di Di dong anu. Cenah sama-sama zamane sing kami para kana cebong.
sing Orang sak bingung itu ngomongnya kan. jembatan kae. Iya. Jadi wacana sak bingung banget. Simbok ora sih damai perumahan joran. Oh wes, Kapan? jam tidak sekarang sabar bebas perubahan jam 3 yo. Udah lupa caipin. Dan orang dengan orang sana temenan lo. Kan orang yang perumahan. Nanti kamu itu beli kamu kan musliman. Dulure geri siji tek. Ora paringi ya. Dong ini mau bahas. Pilihannya pasak yuk. Anu mengerana rombongan indah barang mana manut kan saya ini. Nganu ka perumahan. Motor gelem manggut Perubahan. mbok mulai karena Kepeo. oh Lah engko Honda apa? gedang pohon dan nyumra milu mulane. Ya kemben bareng-bareng. Kayak motor apa sih? Sampai utusin kan tau. Kita kene yo. Kayak masjidnya garong bukan? Yo sak gede. Iya sih. Di Iya. ke Pak Udu mbak Udu ambah meneng Hah? ngerti. Iya. Ngawur. Iya Pak. Oh, oh. Oh, lah endi arek gak parkir? Ya. Putar ngono dhewe. Lha kuwi apa Mas? Tapi ku ngarepe pasar wis. Oh, ya sak ngisore yo. Ngono-ngono kurang. Ku ngerti wong iki kan. Tutup kan yo mulane ora Ya kata. tetep lah, prigis tutup beda-beda amat. Ya apa oke iki. Karena nganu apa? Karo apa? Pasti nek anak simpati aja kalau keriting. Oh, kayak wes Mas. Tapi paham. Nyandak ora ana motor. Iya. Ana jenglongan lho Mas. Wih, Wis. Jenglongan iki. kuwi nang ngarep. Ya engko nek ujug-ujug blus ngono ta. Apa seperti lah. Apa ngarep masjid pas teman. Pin. Yo ora paham, ora buka kon. Nek kuwe paham ngono yo. Nih di apa sih mbok andan? Ya meh di Apa? jam 4 subuh kan. Oh, nih Mas. Heeh. Apa sudah beli? Beli deh Pak yo. Kanan bukan wat kanan. Iya Pipi. Apa Yok. ini? Apa itu? Oh. Jelek. Ya,